ning waktu-waktu kieu tiple wadat koya saumur kula welase ya tuli bawa rasane aku ora nanapangan aja maning pangan ananing panggonan aku ambuning menyan ya ora nana iki tuli lekas ngapa bae ning lebak yen aku kaya ora tenang batine alon-alon telewaton bagian alon asok lakon asap pikirane aku kaya nakang ganggu ning waktu kian tulis apa bae kang ganggu ning perasaane aku ning waktu kian wah nembe baku ngomong iki ya ana ning penawat kidul ora samar ora bangling bapak saman nek di minangkange bos saman makamu hormati kedeleng ning matane aku ana sosok jalma luwi jalma ning manusia rampyak-rampyake nuju ning panggonane aku alas babakan girang gendir kawat gendir pancing sapa sing gawe lantaran pasti bakal kuales ya ning lebak yen welang putih pengen weruh setekaning manusia kang rampyak-rampyak teka ana ning panggonan aku ya hati-hati manusia ya sesepuh mundu bapak panitia pemuda mundu iku diminangka sing mirengaken sing mirengaken ya Jul betul mimi kajiramina yo sebelah kanan bapak Conggor sebelah kanan bapak petegal recikan kai-kai sawase sok lara-lara ning sapa sunitip diri ning sapa sunitip raga sunitip raga sira aku gawa golok beli golok kaya wis gawa kabeh kumike golok arep babat ki sing gedhe ki sing gedhe ki perlu kini Fred iki gawe dalan mike salin la ilaha illallah ya kamu gawe dalan kesirikan akeh kayu sing mentang-tak ora perlu dibabat eling-eling mangka eling-eling mumpung ning donya mumpung ning donya makan dalan semene dawane Jul lah
Reang karo sira dibabat dhewekan wong loroan sampe. Masa pragat-pragata. Tapi dak ada semono sira aja mulek ki. Kurang. Soale alas gini. Weru. Sing alas genah satu kewan kang buas. Pasti. Awas hati-hati. Yuk kita babat sebelah kanan yuk. Yuk Ki. Bener Reang akan babat di sebelah kono. kanan. Mas Udin Serenok ibu tek geding. Awas Jol. Hati-hati sira dibabat ki bongkatan naula. Bret, Hah? sira wis lebandi. Wah, lebekan wah. Wis bragat durung. Durung. Oh, sira mah. Ulane akeh. Mene. Apa? Dingin Pegel ini. sira. Pegel ora wong babat yo kudu nginum. Ya iya. Gawe dalan. Kanggo perjalanane. Bapak Kusnan serang basa mana geding menang kasih tembangi ayah denok bunda denok kang ditembangi. Dingin pegel. Kien ki kanggo dalane. Spragat ya dalane. Ya durung masih akeh. Oh, maksudnya masih adoh. Masih aduh. Perjalanan ki. Barang anu ki hati-hati sira. Hati-hati apa sih? Nyuwur dhewe korak. Apa sih? Oh, Kalau satuan ta cah. sira mari ngomong sembarangan bae ah. Apa sih? Apa sih? Ya ning alas ki. Iya beru alas kali alas pasti kesatuan. Yang bebas penting karena aku ledut. Oh, lebakien ki. Ah, kakak. Waras mati. Waras. Hei. Sira mah waras mati ki. Ya ngalas ora bokot mati. Ya aja mati waras. Waras. Urip. Oh konon. Tekek maning. Sok. Sugi. Melarat. Sugi. Melarat. Untuk tak tekek gini. Apa sih sira paguyon gini. Wow, tekek apa sih gunung muni kayak Cak jenengan. Bakon lebakin gini bakon. Kok. Sok sirah dingin, sok dingin. Melarat, sugi dingin. Sugi konon. Melarat. Sugi, melarat. Sira mau guyon ki. Ya sirah si tengah-tengah alas joget. Itu juga joget. Enakan suaranya. Kayak anak suara tekek joget. Wah, kun mas satu anak wartaka. Kayak jagat lagi udah. Aduh, ngalas aja guyon gak? Berarti apa sih? Alas, Fred. Ya alas kenapa nih? Satu. Kupret. Balik yuk. Hah, balik. Aja balik. Apa sih? Masa mau tugas balik? Balik ah. Hah? Aja balik. Anang gogok. Kau tenang. Balik. Kawa golok. Awas ciringnya pun tianak kene. Kali ini ngalas ku genai puntianak, genai pocong. Waduh, Anak kuntilanak. Kuntilanak soten bakalanang. Dari wadon, Kuntilanak. kuntilanak patak kira. Los. Menang dingin. Siram menang kene ya. Los sira sing mono kita nek sing kene. Angel rang baturan sira kecing temen. Ya wedis iki. Dingin.
Awas ku pret, awas pret iku pret. Kusirane gua. Kok najan bebodo. Anak satuan. Menang pret. Satuan gede. Hah? Kupingnya gede. Kupingnya gede. Iya, matanya gede. Cangkeme Ambak. apa kek? Gede. Endas ya. Anak sakutil. Heh. Sila mangil yang ngagit-ngagit tak Sila mani ngalas ngomong emang kono aja mengkono si pret. Ya mau priwe. Anak satuan gede. Iya. Gede kabeh. Kayak embu yang dalam endasi anak sama ini mah. Ya kemacangan sira. Pokoknya aja guyon. Orang guyun ayo sini babat leban di. Ki dalan kin ki. Go. Pas mana kakak. Terus Kali kana. mana nih kali? ya mana kin membeli go. Iya. Terus gini. Go. Oke, siram babat sing ono orang sing kana ya. Kin gimang kenen prak. Apa? Taki pegel ya beli ya. Iya. Suang pegel ku blenak sudah. Yes pasti. Barangan Masih segama. Hah? Masih ana bundelan ki. Masih. Wis tak amaning. Wis. Ya wis. Kin mah jadi gawe pusing lah. Apa sih? Ya pegel ora kita ki. Iya pegel, fungsi mau ke pegel. Nah, masih mending kita ki gelendengan. Gelendangan priwe. Ya gelendengan lah, beraja pegel aja lelah. Oh, menggawe juru pragatku. Bagian. Masa pragatnya sih rakini. Jajare dewek iku aja sampai kita ki ke bendu. Bener. Tapi bisa jadi gawe pusing. Ya usah yurang mani buru sira. Nah, kin kan mengkenen. Iya. Mumpung kini ngalas. Iya. Ngilang akan jejak kang pegel. Iya. Kanggo hormati panitia. Acara apa sih? Acara apa sih? Acarane acara nadranan. Oh kian ki. Iya. Kari nadran ku apa kuno? Nadran iku pestane wong nelayan. Oh nadran. Ki wong kene ki bos nulu. Ana beli bos siwak. Anak. Bos urang. Anak. Oh kene ki bos kapi kini. Malah anak bos kerang. Oh, bos kerang. Kerang bibit. Iya. Mumpung ketemu karo mamaku Wu. Anak mamaku nek. Anak mamaku Kairun. Oh anak. Karo mimiku Wu Hajayanti. Anak. Iya, Mama panitia masih anak kabeh. Panitia rombongan panitia ibu-ibu rempong anak. Red. Kita ki rumah tangga karo wong wadon di umpama jare abah tarle makebung udag jaran. Oh. Ya masa kesusulan. Uniku sirarange wong melarat kana wong sugih ya bleh. Ya kan aja lo demen wong sugih. Ya mu teman. Kan demen wong sugih kayak kenen. Sonara. Iya. Gaya. Lega. Ya enak bleh ya. Lemes sirah. Iyalah. Busung. Coba ada belum? Biong apa kaget? Apa sih? Apa sih? Sirane apa? Bukan terang kuntilanak. Kuntilanak. Ih kuntilengen. La ilaha illallah. Kampret sampai kita melu jebak. Nyanyam. Jol. Iya nyam. Iki kadelangan majikan kayu anu kawunganten. Nyimas ayu kau nganten. Iya delangan meringis-meringis baik kah. Nang apa kuno nyam? Kokon men. Menenok. Ya Allah nyam. Alon-alon. Lon-lonan nok duh aduh. Lempeng dalan wis lempeng kuno. Duh. Dalan puli mamang kok. Aduh nyam. Lempeng. Kene masih ada cerbone ki. Ya masih nyam. 4 kilo, 400, 4 on. Aduh teman. Lah. Apa sih? Kene jagat ki rupane ki petang dadet talimunan. Harpana gara-gara yang apa sih ini Jul? Aduh. La ilaha illallah. Siapa tak kenal aja kamu ngantennya? Awas apa sih ini? Ajebana Jul. Kau ngantennya Apa sih? La ilaha illallah. Awas deh. Awas dah. Kenal kemana? Jul siapa sih dia Jul? La ilaha illallah. Anak penusa Jul. Lah. Hei. Wah. Ayo Jul. Aja lawan menang hati-hati. aja sampai ganggu nok
silakan ilok di pondok. Bener, aja sampai di Ayo, masa mana. Jampine. Baik. Bisa-bisa Jul sira Jul. Bismillahirrahmanirrahim. Ya haula wala quwata illa billahil aliyyil Aka teman pangewan-ewan Jul. Dunya Bakal priwe Jul. Apa maning kini Jul? aduhnya menang nama awak Apa Jul? Red. Yeay. Anak masjid. Masjid ya kun kudu masjid. Ayah pesarannya. Mayit. Ayo pokoknya serang masjid. Jul, Non, silakan ilok di pondok. sira sing biasa ngilang akan kin mapret. Sira kan sering dipai jampi. Iya. Mayit. Masjid jangan mayit. Mayit. Sira mangkata sing dalan kian. Aja. Aja ganggu kita anak putune manusia ya beli. Benar. Iya, lawan si. Non. Iya, merinding sira. Wis menang. Sira gawe panas ning aku nusa. Bisa negawe panas. Ya benar Brat. Kikir sing tepat panggonane aku nusa. Oh, dupe sirane diliwati bloli panas. Enda sira beli terima ningkir sing kene. Ya beli. Benar Brat. Iya. Tolong sempurnakan Oh, Brat pinggir. Jadi sirane pengen sempurna. Jaluk disampurnakna. Di tempat akan sing bener. Asale priwen siraku. Bisane kita durung duwe panggonan. Ya. Asale kita duwe laki lewe. Wah, paingan Brat. Asale duwe laki nyeleweng. Kayak sira bae. Oh, dadi sirake kiang mangani bola tetangga. Jadi pengen disampurnakan. Bret, semampu kampret. Minggir. Supaya sirna. Awas ya, gedonga ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ulhu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Allahu akbar. Allah. Jul, iki jagate udan Jul. Ya, udan. Payung, payung. Payung. Jul. Payung. Udan. Udan. Woi banjir, Payung. Kita akan berat. Aja ke surga. Allahu Akbar. Nah apa senoke? Anu. Hah? Jul, Jul Nang iki. apanya? La ilaha illallah. Nang apa, nak? Duduk lah. La ilaha illallah. Anu mulas. Aduh. La ilaha illallah. Mulas. Kayak mar pelairan kene Jul. Sira. Ya, pribadi Gawanya. Jul. Ya sira kan wong wadon masa kita wong lanang. Kayu nak. Gawa mana kayu mana kakak kana. Kakak kana kakak. Anak bae. Ya. Sia ya. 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 Mana nah. Ya, Gati. mana, Ngem? Gati. Anu Saya, kuan. Ngem. Ning Hanya sore nyurutan bibitan. silega. Ngisor. Ya. Lurus silega Jul. Nun. Sira macam meluan wong Ayo, lanang. harus jelas. Cakap wong wadon bae. Ayo mono. Ya, selatnya. La ilaha illallah, wis metu banyune ku Jul. Banyu apanya? Ya Allah, Banyu Pret. apa kuno? Dudari sono kata piye, dudari. Ayo ngeten terus, ngeten.
Ayo terus nok, ngeten. Ayo. Ayo ngeten. Ayo terus nok. Terus. Ayo nok, ayo. Ayo ngeten nok. Ayo. Alhamdulillah. Menia. Mana Dari sira lanang lahir Sirajul wis ngalmatun jabange. Ya, Nah, mono senoke bandutan. Nah, mono bandutan. Nah, alhamdulillah. Rod, Rabi ni lagi lahiran kayak konon kuno. Ya Allah, selamat Jul. Rewang Selamat anak Jul. kan beli lahir yang ngeten yang betul dingin. Ya nyem. Apanya? Ki bocah iki. La ilaha illallah. Lanang sira. Lanang. Raine mirip preang beli. Raine mirip preang. Fred. Raine mah bagus kita mending kuon sih dah. La ilaha illallah. Lanangnya. Lanang sira Jul. Duh, kabaran temen ya Iya, nyem. koko. Anak titite nih Sih. kanan. Iya ta. Delang. Anu Delang. yen kam. Wow, Gede hari sira makin cilik Ya masih bocah Iya, nyem. iya. Sing dibedit treang. Mboke belukan mene, tungtunan mene mboke. Iya, kok. Tungtunan. Iya. Astagfirullahaladzim. Ayo, nok, mene, nok. Anu si bedong wis. Iya wis dibedong Anu, ke. Iya. Sukris. Wudule wis tak cekris, wis tak bundel. Iya. Yampu bokat kone gedene bodong mah. Oh. Bodong dong. Iya. Ya Allah. Ane kan cekris Mene sebagai Aja serame sandre nok. Ya Kris. Aja sandre nyimas gaung antene. Alun-alun. Duh, Pak. iya aja sandre. Nenek. Barang anu bakal wong tes lahiran kura dewek. Iya si radang kali lahiran kelingan. Mulane rapi, gak kita ngomong lahiranku. Ya si malanang komplok. Apa sih? Masa wong lanang lahiran. Jambu ranggo enggal di nama lahiran. Mamba mendi lama Jambu lahiran. temen. Nah, selamat ya nok ya. Lahir si jabang bayi. Iya nok ini anak kesan aku jelang. Allah, kabaran temen. Dawa ya rambut. Iya. Lanang Ya tawadon. Allah. Pastikin kilamon jek krungu ning wong tua lanange kaya dene Gusti Sesarip Hidayatullah yen bawa jabang bayi wis babaran pasti berak kene. Pasti bener nyam. Bi, Non. lanang tawadon keturunane. Ya mau matek Hubungan grayang kunok anak titite nok. Lelak. Jelas. Anak titite. Ari wadon kan cirine kan jelekopak. Blekopak. Kuna ku kayak lombo bae. Ari lanang kan anak congok. Nyam. Kaki dek. Aduh, aja cangak congok. Berarti keturunannya kawunganten. Iya, Nok. Kalian Kang Mas Sesarip Hidayatullah ki wong Iya. lanang bi. Kian sing bakal nggawa sejarah kauripane no kayu kawunganten. Benernya. Mulane bibi pirang balen ngomong kelawan no kayu kawunganten aja cilikati. Benernya nyam. Kita manusia pasrah kelawan sing kuasa. Ora salah nyam. Kapan waktune pasti senoki bakal ketemu kelawan sing dadi guru laki. Benernya. Tapi angger bi. Nang apa no? Apa maning nok? Si jabang bayi ki babaran ora kelan wong tua lanang ngenes bi. Ya sabar Wis, kok Nok, aja jadi nangis. nangis, Nok. Ken ki merinding temen sih kini Jul. Iya, Bro. Nyam. Ya Gusti. Nang baik. Padahal anak wong lanang loro. Oh dijaga wong wadone loro. Hah? Ya Allah. Pak. Nok, bener nok. Nok, mana sih nok? Aduh, anak-anak bae maning doh.